Halo, assalamualaikum dulur. Saiki acarane mlaku-mlaku arep sambang ning omahe wong tuwek. Kaya apa keseruane? Ayo dilanjut. Let's go budal. Dalam perjalanan iki. Liwati Sorpring, liwati Sasa. Dalam perjalanan liwati SD Konggen Tekonggen. Alhamdulillah. Ambang dulur dapat babu. Enak Pak Wek, Salim. Lu teko iki lu, omahe Pak E. Napa? Podo anu iki mau jawane marek mampir-mampir dadi terus masih sane iki ketepakan iki dulur ado karma dulur ado iki dulur ado kabeh do teko iki lawe jelek mangkat ditrotir. Sawi brek enek 3 wulan adher arene. Gawa manuk iki bersih tok. Ya tau baca. Wirata dolan tekan ngantuk paling kemu. Kamu jalan yang terima anak ni apa tu? Wah, mari turu keluwen tangi buka. Halo bro. Gue bro. Mantap bro. Arek. Oh. Awake banyak yo, Bung. Wedhuse cek piro, Pak? Delok dus. Delok ne, Dok. Ayah delok dus. Kusi telas kowe mburi. Delok. Nah, iki kandhang wedhus. Suwake. Ngono-ngono opo iki pitik barang kidok. Rambane. Wis di sepak yo, guys. Hati
dolan karo mblakrak pengen delok. Mesisan delok ngomong-ngomong pae. Ibu Pertiwi. Leren dirakti mawak wis tuwek dhewe opo? Wong siji selendang iso. Arab. Wakeh. Wisu wakeh tenan. Sak kita nih. Kaya basa nek dino bedu. Nek sing kula dhewe kok rodok cilik-cilik ngono. Manuk barang di sini. Poe, mbuh manuk barang-barang di sini. Manuk kutu. Teh mendungnya. Oke, dulur, sakmene video tuk aku. Ketemu maneh nak video selanjutnya. Sak durunge pisah, ojo lali ya dulur ya. Si subscribe, di like, lan di komen, laksir. Assalamualaikum.